Nun sewu, kula Gus. Nun sewu, amit sewu, asma kula Muhammad Sa'roni. Gus Muklason wau matur, katanya apa, kita harus melatih hati kita agar ingat Allah terus. Yang saya maksud ini yang bukan makom tajrid. Nah, kita kan bisanya hanya kadang bisa satu minggu sekali atau satu bulan sekali, bahkan kata Gus satu tahun sekali. Yang saya pertanyakan, apa bisa kita melaksanakan dikir siri dan sirul asror ini tapi belum dibaiat, Gus? Ini nanti bisa dan apa enggak tersesat? Niku mawon, Gus, saking kula, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya bicara tentang baiat terlepas dari aturan thoriqoh. Karena saya berbicara aturan di dalam hakikat. Mohon maaf, bukan berarti saya harus tinggalkan aturan thoriqoh. Enggak. Nanti jawabannya ada dua. Tentang baiat di dalam aturan thoriqoh wajib. Wajib. Dan mempunyai arti talqin. Jenengan kalih kula dijanji untuk tidak bla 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 bla. Wis. Ini baiat ing mungguh jalur thoriqoh pada umumnya. Saya tak mencoba jikalau ini diterima baiat miturut pandangan hakikat itu apa. Bapak Ibu, kalau boleh saya terjemahkan adalah menyambungkan talinya ruh terhadap Allah lewat dzikir. Dzikir yang kumaksud di sini adalah wasilah khusus antara hati atau ruh terhadap wujud Allah yang kami sebut urip. Yang urip ini tidak kemana-mana dan di mana-mana. Tadi saya katakan fi kulli mukawwanat minal kauni khafiyun ay khayyun. Kalau Allah dawuh ning Quran tentang kewujudannya berkata wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku ini Allah luwih ide, luwih dekat, lebih dekat daripada urat leher atau urat nadi. Man huwa? Yang mana? Ini enggak timbul pertanyaan toh. Kalau boleh saya kata, yo iku urip. Dulu nggak berani, Pak. Paling tidak golek ono gali kangkung. Ngoten. Sekarang dibuka lebar demi gampangi memahami. Ini kudu disambungke roh iki, taline roh iki datang Allah. Taline roh datang Allah ini disebutkan di dalam surah Al-Maidah. Kalau nggak salah ayat 27. Kalau nggak salah ngeten unine. Wabtahu ilaihil wasilata wajahidu fisabilihi. Kalau tidak 27 atau 29 kula supe. Raihlah tali itu dalam rangka ilaihi, mendekat dan bertemu Allah. Bertemu Allah. Mana yang disebut tali iki? Wasilah ini. Yang sementara kita taline ruh dateng Allah itu putus. Tondo kalau putus, hati ini nggak bisa, Pak, merasakan kehadiran Allah, urip iku sing agawe pada diri kita. Iki tanda kalau hati kita taline putus. Lah, baiat itu miturut hakikat menyambungkan tali yang terputus pada Allah supaya sambung. Tondo kalau ini baiat, jenengan sudah didunungno fa'lam annahu la ilaha illallah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Digenahno duduk-duduke kalimat tauhid la ilaha yang disebut nafi, illallah itsbat. Nafi adalah tazkiyatun nafsi. Kalau jenengan sudah paham terus hati pingin laku, secara hakikat jenengan sudah dibeat Allah. Kalau saya mengikuti aturan thariqah, jenengan tak beat. Supaya ketika ashadu iki boten mandek, ati iki dila ilaha, ati iki ya apa sekirane sampai pada illallah, urip iku. Ini cara umpama thariqah tak lakoni. Berarti sampean tak beat secara hakikat ngedepno ati utawa roh dateng illallah, urip ning awak sampean, urip ning awak kula. Berarti sing beat sinten? Allah ta? Kelason iki sapa? Kalau nggak ada urip dalam diri klason, klakson ngene wis ya. Ya ora iso. Dunungno la ilaha illallah iki. Sami jenengan tadi secara simbolis aturan thariqah jenengan iki tak beat lewat syahadat hakikati iki, ning ati sampean harus mandang urip. Supaya ashadu penghadapan persaksian ati sampean itu betul-betul tidak kepada la ilaha wujude klason, tapi illallah wujude urip. Ini secara simbolis thariqah boleh dilakukan, boleh tidak. Kalau tidak, tanda-tanda jenengan sudah dibeat, disambungkan Allah ketika tak terangke koyok ngeten iki, terus ati sampean ada keinginan dan paham untuk melakukan, berarti Anda panjenengan sudah secara langsung dibeat dening Gusti. Yes, tergantung jenengan pilih sing pundi. Kalau milih yang ke depan, saya harus menghormati, melakukan aturan dalam thariqah. Nggih nyun sewu. Sejak 1 Rejeb kemarin atau masuk 1 Januari 2025 saya sudah tutup. Karena alasan saya sibuk untuk menulis kitab. Nanti setelah itu boleh. Tapi karena apabila ini urgen, kepingin terus, gampang. Saya kasih aja link. Link beat. Langsung sampean ikut beat di link ning kono. Suara iku sapa? Sami jenengan kali kula, sampean gak oleh, gak boleh. Jatuhi ati sampean iman sing baiat saya, nggak boleh. Lah, gak cocok dengan la ilaha illallah. Kan di situ nafikanlah isinya la ilaha di dalam dada. Artinya la ilaha kan secara Indonesia kan tidak ada Tuhan. Sebetulnya, Pak, di dalam hati kita itu tidak ada selain Allah. Iman selain Allah nggak ada asalnya. Garwo nggak ada. Apapun nggak ada. Yang ada cuman Allah. Berhubung ketika kita akil balig, sampai entah berapa umur tahun kita ini, buk, Pak, iman selain Allah. Makanya dikatakan nafi tazkiyatun nafsi, bersihkan. Artinya hati jenengan jangan menghadap dan jangan percaya yang baiat jenengan makhluk. Jangan. Terus siapa? Ya hidup dalam diri makhluk. Sinten iku? Ya Allah itulah. Lah, Allah itu gak nanggone makhluk klason tok, ya ning HP jenengan muncul suara, kalau nggak ada wujudnya Allah ya gak mungkin muncul suara. Hati sampean harus illallah. Itulah maksudnya. Sesungguhnya ku hadapkan wajahku ke wajah Allah illallah. Aku bersaksi sesungguhnya tidak ada Tuhan yang wajib ku sembah kecuali Allah. Hati sampean kudu klik nyambung kelawan rasa menyang urip ning gunung. Pun gini iki namanya baiat miturut hakikate. Sampai buka ning Quran 30 juz, Pak. Kalau ada ayat satu pun yang menjelaskan bahwasanya makhluk iku sifate isok nulung atau bisa mendatangkan mudorot atau mencegah mudorot, tak tukune. Kalau ada. Sebab selama ini kulo padosi yang ada cuman malakum dzarra wala naf'an. Sesungguhnya makhluk itu apapun sampai tingkat Rasulullah. Mohon maaf loh nggih. Kalau namanya makhluk nggak bisa mendatangkan mudorot, petunjuk hidayah, nggak bisa. Makhluk loh tidak bisa mencegah mudorot atau mendatangkan manfaat, nggak ada. Ternyata yang hanya bisa mendatangkan manfaat, mencegah mudorot hanyalah Allah. Contoh Al-Qasas kalau nggak salah 44. Katakan Muhammad, lillahi kul lillahi syafa'atu jami'an. Ini terkait masalah syafaat loh nggih. Kalau nggak salah Al-Qasas 44. Kalau nggak Al-Qasas, Az-Zumar. Iku Allah dawuh ngeten. Coba dibuka Al-Qasas dulu. Kalau Al-Qasas bukan berarti Az-Zumar. Iku dawuh ngeten. Kul, berkatalah Muhammad kau terhadap umatmu. Pundi Gusti ingkang kula katakan. Lillahi syafa'atu jami'an. Lillahi ku tetep kedue Allah apa asyafaatu utawi pertolongan. Jami'an kelawan semuanya. Semua pertolongan itu datangnya dari Allah. Allah. Lah, ketika kita belajar di syariat, kita dikenalkan Rasulullah itu bisa memberikan syafaat. Nggih mboten? Akhirnya jatuh iman sampean iku makhluk Rasulullah Muhammad itu yang bisa memberikan syafaat dan syafaat itu milik Kanjeng Nabi. Nyun sewu, gak tabrakan sampai ayat ini ta. Semestinya begini, Pak. Allah mengizinkan terhadap beliau Muhammad ibnu Abdillah untuk memberikan syafaat terhadap umat. Lah, ketika Rasulullah memberikan syafaat terhadap umat, bukan berarti syafaat itu hak mutlak milik Rasul. Contoh air ini, Pak. Air ini. Kita ngelak, kita dahaga. Kemudian kita minum. Berhubung pelajaran saya itu tidak mengenal tauhid, hanya ilmu syariah, mesti aku yakin hilangnya dahaga ini sebab dari A. Berarti air ini yang bisa memberi syafaat. Dengan logika berkata, kalau saya tidak minum air, nggak mungkin dahaga akan. Tapi tidak kita sadari, fi kulli mukawwanat, di dalam setiap makhluk itu ada Allah. Allah memberikan syafaat, meletakkan syafaatnya terhadap air, sehingga air seakan-akan bisa memberikan manfaat. Padahal asline songko Gusti, itu yang gak kita sadari. Akhirnya iman kita makhluk itu bisa aweh manfaat. Oke lah, nek miturut syariat rapopo, karena memang kelase am nggih ngoten kuwi. Tapi coba nanti kalau kita pindah alam dari alam fana ke alam kekal, baru dituduhno Gusti Allah kalau kita itu selama ini salah imannya. Kembali kepada pertanyaan, apa kita boleh alias tidak sesatkah kalau kita tidak dibaiat terlebih dulu untuk melakukan kholwat? Lah, ngeten nggih. Sampean terasa atau tidak terasa? Kefahaman sampean datang maksud la ilaha illallah itu secara nggak langsung sudah dibaiat oleh Allah. Makanya fa'lam, ngertenono siro, pahamilah, hayatilah, annahu ing sak temene kalimat tauhid rupane la ilaha illallah. Sebelum kau mengucap, pahamono sik maksudnya. Kebanyakan nggak ngono. Kebanyakan kita moco tapi ora ngerti karepe. Padha karo waktu kita sholat doa iftitah itu, Pak. Kan di situ dikatakan inni wajjahtu wajhiya, kuhadapkan wajah ruhku pada wajah Allah. Ya cukup kita baca saja. Tapi ngertine, pengertiane iku tidak pernah kita lakukan. Padahal kalau boleh saya katakan, sebelum kita takbiratul ihram pun sampai kudu wukuf kolbi dulu. Artinya menengo sik ati. Rasakno kehadiran Allah dalam diri kita yang disebut hidup tadi. Dekno ning kono. Rasane melampah, akhirnya memberikan kesimpulan. Ngadeg sampean krono didegno urip. Rukuk sampean krono dirukukne urip. Maca rukune salat karena diwacakno urip. Akhiri inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati iku lillahi rabbil ngalamin. Pun bener ya, niki salat sing mestine kedah mekaten, harus begini, sehingga cocok ambek dawuh Kanjeng Nabi shollu kama raaitumuni usolli, salato sira kaya dene bagaimana kau melihat aku salat. Itu tadi gak mung jasate tok, tapi sak rohaniae. Jadi, Pak, kalau jenengan sudah paham, boten nopo nopo. Nek jenengan dereng paham, niki yang bermasalah. Akhirnya jenengan kok ketika kholwat ketemu opo kebingungan, terpengaruh lah di dalam dunia kasyaf. Ya Allah, Pak, nyuwun sewu. Wong Solo niku nggih, khususnya secara khusus ikut dihadapkan Allah berbagai macam kejadian. Intine Allah pertemukan terhadap ruhaniyah sampean, ainul basiroh itu, dengan goibe makhluk. Apakah di alam malakut ketemu para malaikat? Apakah di alam jabarut atau alam lahut? Sampean kok bingung. Oleh karena nggak ngerti intine la ilaha illallah, terus di situ ada tali yang namanya dikir sirul asrar, mesti sampean kebingungan. Lah, inilah nanti akan menjadikan. Hati ini tersesat. Kalau jenengan sudah paham, apalagi sudah membawa dikir sirul asror, boleh nggak usah baiat secara, nyuwun sewu lho nggih, sing kula omongaken tadi. Tak bimbing sahadate la ilaha illallah, langsung dipraktek ngeten, mboten, sampean pun paham deh, mboten napa-napa. Tapi luwih utamane wong sing utama ya cara thariqah ya tak lakoni. Jenengan ya tak baiat. Secara teori thariqah nundung ati iki ketika bersahadat asyhadu kudu sambung menyang urip rupane illallah. Mekaten. Nggih. Tasik wonten, monggo. Nggih, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Berkenaan dengan itu, Gus, suluk. Dulu di saat kita masih di Thoriqoh. Di saat suluk itu saya ada dulu diajarkan sama Yai dari Jombang juga, mau dikir siri itu harus baca ketek, krentek, musik, pikir, angen-angen, eling sir ingsun. Lah niku setelah beberapa tahun, bahkan sampai 25 tahun, mungkin 30 tahun menemukan ini itu apakah bisa, Gus, mau suluk itu diucapkan, tapi yang saya ucapkan antara ketek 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 kerentek, musik musik sama ketek itu yang belum paham, Gus. Tolong minta penjelasan pun. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih kerentek itu? Kalau di dalam sifat maknawi niki disebut irodah. Rohbah. Apa? Kehendak. Jenengan dikongkon ngeningno karepe ojo diakoni iku musik sampean. Kerentek lho. Kerentek sampean jangan diakoni kerentek keingsunan hamba. Sampean harus tetapkan kerentek itu kerenteke urip. Setelah kerentek iku melampah, musik. Musik iku menjalankan. Gini ki yang kumaksud falya'mal amalan solihan. Jadikan satu, carane biar cepat mandengo, netepno yen sejatine apa di dalam kerentek atau musik itu adalah urip. Sebetulnya ini, Pak, tidak terasa inilah prosesnya dikir sirul asrar. Cuman dulu tidak disebutkan iki dikir sirul, sebetulnya sudah masuk. Karena apa? Biwahdaniyah. Karena sampai digiring lewat suluk si salik itu untuk meniadakan selain Allah dalam rangka liqa'illah, ketemu Allah. Tujuannya wong suluk iku, Pak, adalah bertemu Allah. Bukan bertemu selain Allah. Berhubung jenengan kalih kula niki berpuluh-puluh tahun ora digenahno carane ngempakno yang namanya dikir rasa sak temene iku menyang urip, sondok kebingungan. Cara wong berjalan itu lari di tempat. Saya sering mengatakan terhadap dulur-dulur sing wonten thoriqoh muktabaroh. Tolong dikire sir iku jenengan gandeng ambek sirul asrar. Supaya suluk sampean iku ben gak tahun-tahunan. Mohon maaf, Rasulullah ketika Mi'raj itu hanya ditempuh satu malam. Mulai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha. Jenengan jangan memandang secara akal. Kalau jenengan memandang secara akal, yo nek nabi, yo nek rasul. Lah, ngoten ta? Ojo mandang iku, Pak. Pandanglah dugi sistem di dalam hati. Kalau memandang dari sistem hati, tidak ada perkara yang tidak mungkin bagi Allah. إن أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Jangan berkecil hati. إنك لا تهدي من أحببت. Muhammad, sesungguhnya bukan kau yang bisa memberikan hidayah terhadap orang dekatmu, apalagi orang jauh. Seperti kita kan orang jauh, Pak. Dikatakan orang jauh bukan ahli bait, bukan sahabat. Karena kita masanya tidak masa zaman kenabian. Saya katakan jauh. Orang dekat aja nggak bisa, apalagi orang jauh. Nah, terus sinten, Gusti, yang bisa memberikan hidayah itu? Ayatnya mengatakan ولكن الله يهدي من يشاء, akan tetapi sing isok memberikan petunjuk, yang bisa memberikan, membimbing jenengan iki dari Masjidil Haram ke Sidratul Muntaha, dari jenengan ning alam kefanaan ini menuju alam baqo, ora ono maneh kejaba Gusti Allah. Makanya di situ bahasa Quran lah من من يشاء. من iki nakiroh, artinya umum, siapapun Anda. Yang jelas itulah golongan yang Allah kehendaki. Walaupun jenengan kalih kula bukan nabi, bukan rasul, Pak. Jenengan kalih kula tidak ada nasab keturunan wali, Pak. Berhubung ayatnya mengatakan ولكن الله يهدي من يشاء، من, maka nominasi kita. Kita ada harapan, Pak. Artinya jangan berkecil hati. Nyuwun sewu, siapa orang yang dipilih oleh Allah, yang dikehendaki, tandanya? Pun niki nek kula wantun buka surat Az-Zumar ayat 18 niki ngeten. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Itulah orang-orang saat ketika tentang ajaran dinut tauhid, tentang ajaran ilmu kaweruh, ilmu sejati, ilmu untuk mengesakan Allah, kita bisa nerima. Terus ngangen-ngangen, terus dikasih paham, terus dilakoni. Inilah tanda-tanda orang yang hatinya dipilih oleh Allah. Sebab mohon maaf, Pak, saya sendiri selama 25 tahun niki nyampe ake perkara ilmu kaweruh niki. Nek tak total, mek sithik menungso iki sing percaya. Estu. Kalau dibanding yang tidak percaya. Dan itu bukan tujuan maksud saya. Itu bukan urusan saya. Percaya dan tidak percaya bukan tujuan saya. Tujuan saya adalah menyampaikan perkara ini, risalah ini, yang risalah ini jelas Rasulullah sampaikan dan tabi'ina tabi'ina solihin sampaikan. Walaupun resikonya itu banyak yang membenci. Kula mboten melihat itunya. Melihat jatuhnya perintah untuk menyampaikan ولو كره المشركون, walaupun saya banyak yang membenci, tetap kami sampaikan karena tujuan saya bukan untuk orang itu percaya, ndak. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. Sesungguhnya Muhammad. Tugasmu itu hanya menyampaikan. Tidak boleh memaksa untuk percaya. Basyiron di sini adalah mempunyai arti kabar baik bagi yang percaya. Wa nadhiron niki adalah peringatan bagi sinten, bagi mereka yang tidak percaya. Makanya jenengan yang sebelumnya itu hati sudah ada pondasi, mesti ngomong ngeten, "Ya iki sing tak goleki. Wis pirang-pirang tahun." Akhirnya sampai niki ditarik Allah. Baik hati maupun akal ditarik Allah untuk tenggelam di dalamnya. Itu otomatis, Pak. Jadi mohon maaf, perkara-perkara yang ada di tengah masyarakat ini itu bukan maksud dan tujuan saya untuk jenengan percaya, ndak. Saya tidak menggoreng yang namanya ajaran ini supaya jenengan percaya, ndak. Saya sampaikan apa adanya. Abang yo abang, ijo yo ijo, walaupun resiko nih kami itu menghadapi dicaci dan dimaki, yo rapopo. Kula niki lho, Pak. Pada akhirnya bongko. Wong melarat akhirnya yo bongko, wong sugih yo bongko. Mati bongko niku. Maut ya toh. Terus apa sing kita unggul-unggulno? Toh pada akhirnya kita semua akan meninggal. Apa untungnya? Nggih pun. Dengan dasar itulah maka seberat apapun kami menghadapi gunjingan, tetap kami anggap enteng. Saya maklumi karena beliau belum paham betul. Kalau sudah paham, mesti bahasane, "Ya iki sing tak goleki." Dadi, Pak, kalau jenengan suluk sebetulnya sudah diserempetkan tentang dikir sirul asr. Tapi zaman semono ora wani. Takut fitnah. Akhirnya diserempetno, termasuk muncul kalimat-kalimat musik, kalimat-kalimat irodah. Sebetulnya itu arahnya sudah benar. Mungkin dalam thoriqoh kan ada istilah wukuf kolbi. Lah, ngeten nggih. Wukuf itu mandek. Kolbi ku ati, artine mandeke ati ojo bahas sak liyane Gusti. Tapi ora dijelasno. Kanthi gamblang ora. Mboten dijelasno, waktu awakmu suluk sudah kamu harus hatimu diem, urip iku kang sejati sing kok dep ya iku wujude Allah. Mboten mungkin. Karena beliau-beliau pada saat itu masih kuat, Pak. Kaum Khawarij itu yang memusuhi kuat. Jadi ya napa? Beliau lebih berhati-hati. Kula husnudon mawon. Lah, berhubung tahun wis cocok muncul 2014, cocok ambek Quran surat ke-20 ayat 14 mengatakan innani anallah la ilaha illa ana, maka gebyar, Pak pun. Pun dibuka pun. Akhirnya napa? Akhirnya jenengan, "Ya iki sing tak goleki." Umpama diketno ngomongi lho ya. Bagi jenengan yang satu frekuensi hatinya terhadap saya. Tapi bagi orang-orang yang tidak satu frekuensi bilang apa? Dzalika dzalalatun. Apa sing diajarno klason iku sesat. Mosok ingsun iku Allah. Waduh, waduh, wis maklum dereng, Pak. Makanya tolong fa'lam annahu la ilaha illallah. Sebelum kita mengucapkan la ilaha illallah, angen-ngenen, fahamono dulu, ngertenono sira tentang isine la ilaha illallah iku kados pundi. Yang bagaimana? Baru kalau sudah paham, praktekno di dalam lesan, lebih-lebih dalam hati Anda. Inilah sebetulnya ilmu sangkan paraning dumadi sebetulnya itu. Oke? Tasik wonten Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menanggapi jawaban saking pertanyaan derek kawula wonten Turen, jikalau sirul asrar itu sama dengan sholat daim, lalu berapa tahapan lagi kah untuk sampai ke musyahadah? Mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih artine sirul asror itu? Zikir iku eling, sadar. Sirul asror itu jerone ati ono ati maneh disebut al-fuad. Wong Jawa teleng, telenge ati. Bahasa sederhana saya katakan rasa. Karena apa? Rasa itu enggak pernah bohong. Nek kopi pahit ya pahit. Nek gula manis ya manis. Enggak bisa ditukar. Kalau bahasa Kanjeng Nabi itulah ihsan. Islam, iman, ihsan. Kalau di dalam kitab hikam ini ihsan itu adalah predikat makom makrifat pada Allah. Berapa tahapankah kalau kita itu sudah berzikir sirul asrar yang dikatakan sama dengan sholat daim itu? Pun nanti kita akan masuk di dalam kitab ini tentang bab zikir sirul asrar. Di dalam kitab ini tidak disebut sirul asrar, disebut basiroh. Nanti basiroh itu apa? Telenge ati. Disebut meripate ati. Nanti kalau kita sudah ke bab itu lebih paham lagi. Sekarang saya jelaskan sirul asrar di situ zikir sing tanpa ngucap bila suwarin suwara, bila ismin tanpa nama, bila kalamin ucapan. Ya iki sing kula sebut sak jerone sir iku ada sir maneh. Lah di dalam sirul asror itu ada tiga tahap, Pak. Pertama, miturut kitab ini nanti disebut su'aul basiroh. Kedua ainul basiroh. Ketiga hakul basiroh. Basa Jawane rasa ketemu nyatakno. Merasakan dulu bangunan iman sing bener rasa iku. Artinya apa? Cara praktek nih. Segala keadaan yang Allah hadapkan terhadap kita pun hati sampean harus meneng dhisik. Harus merasakan kehadiran wujudnya Allah yang kusebut urip dengan teori jikalau tidak ada urip nggak mungkin keadaan itu bisa datang. Saya mau kerja, kalau tidak ada urip nggak mungkin aku bisa kerja. Jadi hati sampean harus merasakan kehadiran Allah dulu. Hanya satu-satunya beliaulah sang penggerak. Mengapa demikian? Supaya kita tidak ngaku-ngaku isok gerak dewi. Supaya kita tidak mudah ngaku-ngaku gerak sendiri. Supaya kita kembalikan sumber kabeh perkara sangka gesang sangka Allah. Loh, kalau ini sudah sampean asah terus menerus, Baik di dalam aktivitas sholat maupun di luar aktivitas sholat. Allah ngitung dewe, Pak. Kapan sampai dipindah ke tahapan kedua? Tahapan kedua dikatakan sebagai ainul basirah, bertemu, melihat, bertemu. Lah, syarat yang tidak bisa dibantah, bisanya di tahapan kedua disebut bertemu di makom musyahadah, segala perkara selain Allah sudah hilang di dalam diri Anda. Termasuk pengakuan kita sebagai makhluk yang bisa ini, bisa itu. Hilang, Pak, ini. Ketika hilangnya hal seperti ini, sama halnya maksudnya nafikanlah la ilaha itu. Sebetulnya di situ. Sebetulnya maksudnya ada di situ. Tanda-tanda jenengan dihilangkan dalam hati perkara sakliyane Allah mesti jadab sampean. Ati lho, Pak, ya. Apa sih jadab iku? Jenengan iki dilalaikan terhadap wujud garwa, anak, donya, brono kabeh ora enek. Termasuk diri kita. Niki tondo-tondo kalau jenengan jadab. Jadab iku kelakuane, majedub itu orangnya. Ini hati loh, Pak, ya, bukan jasmani. Hati. Hati sampai niku dilalikan Allah, dilalaikan Allah terkait masalah apapun selain Allah, termasuk dirinya. Akhirnya itulah, Pak, disebut ainul basirah. Melihat dan bertemu Allah di dalam alam musyahadah. La ibsarun wa mubsarun wa basarun. Dalam hikam niki mengki disebutkan yang melihat, nama yang melihat disebut salik, roh tadi nggih. Yang dilihat kholik, sebutane namane Allah. Mata untuk melihat disebut basiroh, itu fana, Pak, nggak ada. Akhirnya disebut apa? Ingsun. Dan basa njabane urip. Tentang bab masalah ingsun, apakah Rasulullah sampaikan ingsune Allah? Jelas tertuang di dalam surat Al-Anbiya ayat 25. Ini sebagai jawaban orang-orang yang mengatakan bahwasanya Rasulullah nggak pernah menyampaikan hakikat ma'rifat terus sinten. Iki bukti. Al-Anbiya ayat 25. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mengapa demikian? Adanya ayat yang tersirat yang muncul di tersurat Quranul Karim berarti ya. Iki sebagai bukti bahwasanya beliau Rasulullah tidak mengkorupsi wahyu. Satu. Nomor dua, membuktikan bahwasanya Rasulullah juga menyampaikan maksud tauhid la ilaha illa ana. Inilah, Pak, makom makrifat itu di situ. Setelah itu tahapan yang terakhir hakul basiroh menyatakan yaitu tadi ingsun. Ana, bukan ana makhluk loh nggih. Makhluk kan pun selesai tadi. Sudah tiada, tinggal hanyalah Allah. Makanya ingsun kembali kepada Allah. Hakul basiroh inilah, Pak. Itulah tahapan. Tahapan ketika saat kita mengenal pengertian dzikir sirul asror. Wis ganti ibuke sak mangke. Nek ibu wonten monggo. Oh, monggo ibu ngacung nih kok. Dikasih mic-nya tolong. Tiada lagi duka di hatiku sejak. Sampeyan terusno dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus, kula badhe tanglet nglampahi maos kitab niku dipun angen-angen utawi dipun renungi niku napa termasuk kholwat napa dereng? Nomor kalih, keteranganipun tiang syariat niku terus lek mboten purun berdoa niku diwastani tiang sombong niku makrifate dos pundi? Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khalwat, apa sih artinya khalwat? Yakfur bit taghut wa yu'min billah. Niku ta'rifi khalwat. Hati meninggalkan perkara selain Allah, lalu hati mendekat dan bertemu Allah, itu khalwat. Maksud takrif definisinya ada di situ. Sekarang yang ditanyakan ketika saya bertaklim, angen-angen isine kitab, paham maksudnya, apakah itu sudah dikatakan khalwat? Jawabannya adalah jikalau pada saat itu hati jenengan walaupun berangkatnya dari satu kefahaman ilmu, akhirnya Gusti Allah menyalakan nurnya ilmu, wujud nurnya ilmu faham, terus jenengan dalam hati ada satu keyakinan bahwasannya selain Allah itu malakum dzarra wala naf'an, tidak punya daya upaya untuk mendatangkan manfaat dan mencegah mudarat, maka jawab saya iya. Sebab kefahaman sampean tidak berhenti yang disebut sebagai ilmu, ndak. Tapi sampean rasa ning jero dodo, itu sudah dikatakan khalwat. Terus apakah khalwat ini hanya bisa dilakukan saat jenengan iki memahami, menghayati satu ilmu tauhid itu? Ndak. Nyun sewu, jenengan keadaan masak lho, terus ati sampean iku muncul rasa yen sak temene perkara agawe masak iku sangka urip, itu pun khalwat. Bukan yang dimaksud khalwat takrifnya secara umum itu harus secara fisik ninggalno anak, istri, suami, pekerja. Ndak. Boten. Miturut kula khalwat itu artinya adalah mujmal, mutlak. Bisa berlaku dalam keadaan saat jenengan jasad repot, gembul dengan urusan dunia, bisa jadi itu khalwat itu jasad tinggalkan urusan dunia. Kita kembali kepada takrif maknanya bagaimana? Hati meninggalkan perkara selain Allah disebut taghut, lalu hati mendekat untuk bertemu Allah. Niki makna yang baku di situ. Sehingga wong Jawa biyen dawuh ngeten, Pak, nek kula mboten lali lho. Ngger, kuwi kudu sok tapa ning nggon papan sepi, ya uga papan rame. Kula ngen-ngene. Tapi gak dijelasno papan sepi ku ya apa, papan rame ku ya apa. Lah ngene iku nek ditakoki dikampleng. Ya ngen-ngenen dhewe, Engko lak kuwi paham-paham dhewe. Masya Allah, Pak. Ternyata papan sepi ku. Dohir batin iki kita tinggalkan pergaulan terhadap manusia. Biasae elok kumpulan yasinan ndak. Biasanya melok kumpulan tahlilan ndak. Akhirnya anggota ngomong, "Klason iki melok ajaran sopo yo?" Wes, opini-opini yang berkembang akhirnya fitnah yang terjadi. Padahal saya tinggalkan pergaulan terhadap sesama manusia atau makhluk semata-mata biar hatiku cek gak mudah terpengaruh. Dan iki ada yang tidak seperti itu. Papan gon rame adalah ternyata maksudnya jasad ini si gelut bersinggungan dengan urusan masyarakat sosial. Tapi hati oleh karena gecokan dikir sirul asror, mongko ning mudah hatinya bertemu Allah. Allah ngoten. Tapi luwih abot niki, Pak. Luwih abot niki. Sebab secara umum perkara selain Allah itu bisa dijadikan sebagai pengaruh. Tapi tidak, sebetulnya Allah menghadapkan kondisi apapun itu maksud Allah tidak untuk mempengaruhi jenengan, untuk menguji. In asobathum musibah qalu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anda akan bisa sambung menyang Allah, bali nang Allah. Walaupun itu perkara yang dihadapkan Allah. I'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Ingatlah bahwasanya apa yang kuhadapkan lewat anak, lewat istri, lewat kondisi apapun, semata-mata itu hanya untuk ujian. Artinya ujian, kiro-kiro hati ini bersaksi kemana? Ke makhluknya kah? Atau bersaksi pada Allahnya kah? Yang sebagai sumber yang berperan, hanya itu jawabannya. Mekaten. Nggih, Ibu, tasik wonten lagi? Cukup, Ibu? Mungkin Bapak kembali barangkali Bapak tasik wonten. Monggo, Pak. Mbah, monggo, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tende tanah Jawi wong Jawa niku nggak ada hitungan, Gus. Ya napa, ya napa? Tende tanah Jawa niki wong Jawa nggak ada hitungan. Wong Jawa di tanah Jawa nggak ada hitungan. Nggak ada hitungan. Hitungan. Oh, nggih. Rebo paing pon niku. Nggih. Lah rata-rata tiyang Jawa niku meyakinkan, yakin. Contohnya kados bebujuan wonten geying gotong utawa apa niku setunggale niku temu selawe lah apa nih geying ayo. Lah niku rata-rata diyakini. Lah kali hubungane kalih tajrid wau ya napa supadose cek mboten ngehaki gadane Allah niku dos pundi? Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para rama, para masayeh dulu nggawe hitung-hitungan nggih mboten ngawur. Rujukane teng pundi? Weton. Gusti Allah ngelahirno si jabang bayi A, si A. Iku nggih mboten ngawur. Nggih mboten ngawur. Diletakkan di Rebo Pon, iku Gusti Allah mboten ngawur. Nanti ada pembahasan, Pak. Di dalam hikam ini pasal 100 berapa itu? 106 punjul. Itu ngebabno masalah nafas. Ada dua. Nafas setiap masuk keluar itu membawa takdir. Isyaroi tenggene kitab niki tentang nafas. Membawa takdir. Sama dengan apa para sesepuh dulu menulis ketemu selawe gak enak. Lah ngoten nggih. Dihitung-hitung. Terus jadi pertanyaan, bagaimana caranya walaupun ada hitung-hitungannya dan di situ banyak yang meyakini nek bejo ketemu bejo, nek olo ketemu olo. Bagaimana caranya gak menghai bajunya Allah? Ngeten. Oke lah, Pak. Ilmu itu berangkatnya dari sesuatu ayat, baik yang tertulis maupun tercipta. Tertulis disebut Qur'aniyah, tercipta namanya kauniyah. Di dalam dua ayat ini ada ayat yang namanya tersirat. Dan ini tanpa dinulis, tapi isok diwoco. Mana takdir iku dadine. Lah, terus bagaimana caranya walaupun itu di tengah masyarakat sudah apa ya? Mendarah mendaging, supaya tidak ngekai bajune Allah. Gampang. Jenengan harus memegang dikir Sirul Asror. Dalil niki wonten surat Al-Ahzab ayat 41. Niki. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiron. Ada kalimat dzikron. Uzkuru, wahai orang yang beriman, ingatlah kamu sekalian Allah terhadap Tuhan Allah, terhadap Allah. Ingat yang bagaimana? Dijelaskan dzikron katsiron, kelawan sejatine eling. Di sini kita tidak akan pernah tahu ayat yang tersirat. Di situ ada ayat yang tersirat yang tidak ditulis. Mana sejatine dikir? Oke, Bapak Ibu. Dikir lah bahasa Arab, gitu. Bahasa Indonesianya ingat. Basa Jawane eling. Mana yang tersirat? Yang tidak tertulis, sadare ati. Yen sak temene bahwasanya kita makhluk tidak ada. Yes. Kembali kepada sifat wajib Allah yang pertama, sifat nafsiyah yang hanya dimiliki Allah, wujud. Wujud itu kan ada. Lawan katane ada, tidak ada disebut adam. Ngadam nganggo ain, nek nganggo hamzah berarti Nabi Adam. Lawan wujud niki adalah ngadam, tidak ada. Loh, itulah menjadi sifat wajib kita sebagai makhluk. Terus lantas mengapa hati kita menghai sifatnya Allah? Itu semuanya kalau boleh saya katakan karena dorongan nafsu itu, bagaimana hati ini supaya ngaku-ngaku kita wujud dengan dasar asal walaupun tidak wujud, wujudnya kita sebab diwujudkan yang wujud. Berarti kita ngaku-ngaku wujud. Wis piye amri enggak menghai bajunya Allah? Kembalilah kepada asal kita. Asal kita tidak wujud, kembalilah ke zona itu. Caranya apa? Fungsekno kalimat tauhid la ilaha illallah nafi isbat supaya bisa sampai pada la ilaha illa ana. Ya dikir. Kholwat lewat dikir sirrul asror tadi. Kalau sudah betul-betul dikatakan kembali ke asal, justru itulah nanti jenengan akan ngerti bahwasanya nyatane wujud sejati kuning di. Ternyata kalau jenengan sudah kembali kepada Adam, disitulah nyata wujudnya yang wujud. Sehingga bisa kutarik satu kesimpulan. Wujudnya Allah itu di dalam ketiadaan kita. Nyatane wujudnya Allah itu di dalam ketiadaan wujud kita. Atau dalam arti wujud kita itu sebagai makhluk itu abal-abal. Omon, omon, koyok, koyok. Wah, iki nek tenggelam di situ wujud dohiri Allah mungkin. Ya, harus, memang harus seperti itu. Mutlak supaya wujud itu hak milik Gusti. Kalau jenengan sudah kembali ke asal kita, ngapunten kang kathah. Disitulah nanti tandanya jenengan tidak merampas baju Allah. Ketika hitung-hitungan itu bukan kita yang ngitung. Yang ngitung iku ya Gusti. Di situ nanti akhirnya. Loh, para mas saya dulu mboten ngawur. Semua itu atas dasar antara nafas keluar dan masuk itu ada dua. Kau gunakan taat atau maksiat pada Allah. Dan ini menjadikan bentuk takdir itu. Bapak Ibu, sehingga kalau bisa kami ambil kesimpulan, antara nafas keluar dan masuk itu tidak lepas dari bentuk wujud takdir. Ini kalau sudah kembali. Kalau belum kembali, ya saenak-enake awak dhewe, pokoke nafas. Tapi kalau sudah kembali, Pak, ati iki Masya Allah, Pak. Ninggalno Allah ketika nafas iku cara wong Mojokerto eman banget. Walaupun hanya satu nafas, eman banget. Tapi berhubung kita itu belum ada di situ, nggak ada, Pak, kata getun, apalagi eman. Wis pokok napas, sehingga napas kita selalu maksiat pada Allah, bentuk lalai datang Gusti Allah. Lah, cara untuk tidak menghai baju Allah, mohon maaf, di dalam hitungane wong Jawa, ketika ngitung ati sampean iki kedah menafikan diri jenengan. Berarti sing ngitung siapa, Pak? Allah. Udah cukup di situ. Mboten napa-napa nek ngoten. Nggih. Ada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek tanglet Gus, bahwasanya napa sadaya Kanjeng Nabi dan babagan syariat ad-du'a'u mukhul ibadah. Niki pandangan hakikat niku yo napa? Sik mboten pireng kula, mboten pireng. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Dukhulul ad-du'a'u mukhul ibadah. Nggih. Pandangan hakikat yo napa niku? Wis basa Jawane napa? Wong-wong gak ngerti engko. Nukhul ibadah iku ya apa karepe? Donga niku saripatine ibadah to. Nggih lah nek ngeten kan jelas. Sampun? Sampun. Ngoten mawon, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki pertanyaan ibu yang tadinya belum saya jawab tentang donga juga, nggih. Satu paket. Ibu takok Secara syariat wong gak gelem donga iku dikatakan sombong. Bener. Karena masih melekatnya wujud makhluk. Sebab makhluk iku selalu butuh. Lah nek gak njaluk nang Gusti Allah, duduhno gak butuh. Iku berarti wong miturut syariat. Bener. Tapi kalau kita ambil, tarik ke hakikat. Berhubung tahu tarkib takrif doa itu apa. Maka dia takut untuk minta. Takut. Bukane dilarang mboten, takut. Kok iso takut ya apa, dari nalari dari apa? Gini. Kita selalu dilayani Allah tanpa jeda sedetik pun. Nafas kita dilayani gratis. Mata memandang, awak niki saged berjalan. Telinga bisa mendengar, lesan bisa berkata. Iku semuanya atas dasar Allah layani. Dan itu tidak bisa diukur dengan nilai rupiah. Estu, Pak, Bu. Beliau-beliau sudah sampai di zona ini, Pak. Mohon maaf, mau minta hal yang lain yang urusannya dengan rezeki kah? Urusan dengan kesuksesan duniawiyah kah? Mohon maaf. Bahasane gak pantes, ngoten lho. Syukurku kurang. Lah wong nafas mawon, andai kata Allah mencegah gak usah satu hari, satu jam aja gak dilayani bernafas, bagaimana? Nggak bisa ngukur, Pak, dengan rupiah. Sehingga beliau itu selalu mengedepankan rasa syukur selalu datang Allah. Akhirnya nggak sempat dia itu minta hal yang lain. Dasar itulah sehingga beliau-beliau itu nggak berani meminta. Bagi beliau minta, jangankan minta, tomak pada Allah nggak berani. Tomak niku kan arep-arep to, Pak, ya. Arep-arep gak wani, apa maneh minta. Dalam bahasa syariat kita tomak nggak boleh. Nggak boleh. Bahasa syariat kan kita tomak pada orang lain kan nggak boleh. Apalagi minta. Status si tomak dengan minta lebih berat minta. Kalau dikembalikan pada golongan yang sudah di zona mengenal Tuhannya, gak pantas, ngoten loh. Sehingga ketidakpantasan itu ada kaitannya dengan akhlak ilahiyah hati kepada Allah, akhirnya gak wani. Tapi ini jangan dikatakan sombong. Hakikat justru ikilah berakhlak ilahiyah. Nek cara Jawa, inilah hati yang berbudi luhur. Ini, Pak. Sehingga tiap saat dan waktu dia itu hanya ngetutke amrullah, ketetapan Allah. Oleh karena beliau itu hatinya hanya memandang hidup itu, akhirnya nggak protes, Pak, manakala Allah menghadapkan kondisi yang kurang baik. Bahasane aku wis diambekno ae wis matur suwun. Walaupun kondisi aku nggak ada yang kumakan. Itu beliau-beliau itu ngintir mawon. Bon. Jadi Bu, benar kaidah miturut syariat dikatakan sombong karena memandang makhluknya. Hakikat juga begitu, sudah benar kalau sebab sudah tidak memandang makhluknya. Begitu banyak nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan tanpa jeda, Dia selalu akhirnya bersyukur dan bersyukur. Yes. Terus dari Bapak tadi, doa mukhul ibadah, sebagai saripati ning ibadah iku ya apa? Pun doa ini, Pak, harus sampai artikan menghadap. Jangan jenengan artikan meminta. As-salatu ay ad-du'a. Ad-du'a maksudnya jenengan ini menghadap kepada Allah biliqaillah. Di sini. Kalau ad-du'a sampai artikan meminta, boten saged menjadi saripati. Mungkin nanti ada makalah yang mengatakan tentang ibadah amaliyah itu satu laksana seperti patung, satu laksana tidak seperti patung. Al a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlas fiha. Doa iki sampean artikan menghadap. Kalau doa sampean artikan menghadap kepada Allah, maka di situ nanti akan diartikan ad-du'a'u ai ikhlas. Wujudu sirril ikhlas. Artinya gini. Segala ibadah amaliyah apapun iku laksana seperti patung, tidak ada manfaatnya jikalau tidak ada ruhnya patung itu. Cara manusia nggak ada ruhnya, jasad tok. Terus pundi, Pak? Namine mayit gitu. Ya ora iso apa-apa. Terus dawuh di situ kasih roh. Ngibadah itu kasih roh. Tadi dikatakan saripati mukhul ibadah. Kasih roh. Apa roh ibadah, roh amal? Wa arwahuha utawi piro-piro roh arwah. Roh amal iku wujudu sirril ikhlas. Ya iku wujud rahasiane piro-piro ikhlas. Lah, yang dimaksud ikhlas iku yang bagaimana? Tarkul ikhlas bil ikhlas. Ati sampean los, bukan aku sing agawi. Bukan aku makhluk yang bisa agawi. Tapi urip iku sing agawi. Plong, Pak, gak ono pamrih. Gini ki saripati. Doa dikatakan saripati manakala doa itu sampean artikan menghadap. Ud'uni astajib lakum. Kita nggak sadar di situ ada ya mutakalim yang menunjukkan keingsunan Allah. Ud'uni ngeten cara ayate. Kalau gosok, Pak, nggih. Wah, keliru sepedol iki. Wis. Ngeten to. Ud'uni. Lha niki lho, Pak. Kebanyakan itu artinya ki njalu sira ni ing sun. Di situ ada syarat yang disembunyikan. Apa syaratnya? Jikalau betul-betul kau mintanya padaku, dikatakan mintanya betul antara yang minta, mohon maaf, harus ketemu yang siapa yang memiliki? Ingsun Allah. Ini nggak sadar kita. Jikalau kau betul-betul mintanya padaku, kata Allah, astajib. Bahasanya fi'il madhi. Mesti tak sembadani. Fi'il mudhari. Mesti tak sembadani. Gak ada kata ragu. Ini janji Allah. Kalau betul-betul mintanya padaku. Artinya apa? Jenengan menghadap terlebih dahulu. Ojo njaluk sik. Petu ana sing duwe dulu. Temuilah yang memiliki. Siapa? Engsun. Artine ingsun makhluk dalam diri lepas, baru akan muncul ingsun urip Allah. Baru ketemu. Inilah yang dikatakan saripati. Jenengan sholat. Kalau sepanjang jenengan masih ngaku-ngaku sholat iki sholatku, mohon maaf, Pak. Kuni makhluk lu ya. Jangan harap itu akan bermanfaat. Jangan harap itu akan diterima oleh Allah sebagai ibadatun makbulah. Bagaimana Allah katakan dalam surat Maidah? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya amaliyah ibadah apapun, cuman yang diterima adalah ibadah yang didasari hati bertakwa. Takwa dari tiga, ilmu, amal, istiqomah. Untuk menafikan diri, terus menemui diri sejati, yaitu Allah. Inilah maksudnya ud'uni, madepo sira kabeh ni ing ingsun Allah. Nek wis ana kunu ya astajib, mesti tak sembadan. Kebanyakan, Pak, nek wis menghadap gak wani ngomong, jaluk gak wani, karena Allah sifatnya innallaha ya'lamu ma fis sudur, sudah ngerti isi hati sampean mang. Jare Gusti Allah, "Son, ojo kakean cocot. Aku wis ngerti." Blok goblok. Aku dilokno ngoten, Pak. Nggih pun, Gusti, meneng ae, sing penting aku ngadep. Contone kuwi mancing, "Son, ojo kakean cocot, tak gemai." Digemai, Pak, tadi tiga nggak salah. Lah, ya toh. Jadi ini Pak Arif, umpan pelet kula tok sing oleh, jarine ngoten. Senengane iwak jair kan lumut to, Pak. Wow, kula pelet. Karep kula piye? Cek mendelep ngoten lho. Kan ana abot-abote lah ngoten. Adik ya, cek mboten gampang ilang. Nek sampean kan mboten lumut, cek cepet lalu jenengan dilu-dilu nisene din. Kula mboten, tak kepel-kepel ngene sampak suwe gak narik-narik, tak tarik nek mendelep kambangane. Mendelepe kambang iku tondo digawa iwak. Lho ngoten lho, tak unggahno kenging ana sing tak unggahno telat 3 wulan. Dilokno kali Pak, telat. Iya, telat 3 wulan. Nggih. Jadi disitulah, Pak, maksud saripati doa itu adalah ikhlas. Ikhlas adalah menghadap, menghadap sudah fana diri. Mekaten. Masih ada, Bapak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Singkat mawon, Gus. Nggih. Nggih, menika nami kula Muhammad Asjamil. Rumiyin kula tasik dereng tahun 71 namung Asjamil. Dene suhu kula rumiyin mulai ngaos tahun 57 nggih, 1907 sampai sak menika nggih. Alhamdulillah, Gus, kula nemui kados terus kula sing senes pengaosan nggih jamaah. Nggih, menika ingkang dipun harapaken Kanjeng Nabi kita nggih menika ingkang terus panjenengan hanya menyampaikan. Ngeten nggih. Alhamdulillah kula asal penyampaian dari panjenengan, asal petunjuk dumateng Allah. Niku kula alhamdulillah. Lek miturut rumiyin niku badhe ngaos hakikat, syariat, tarekat niku leren poso dhisik. Alhamdulillah sak menika tanpa poso mendapat pengertian. Pertama, ingkang tunggal tanggetaken, Gus, niki kula kathah diguyu wong-wong. Nggih. Napa ngoten ingkang diguyu? Saumpamane wudu, Gus, kula tanggetaken enteng nggih. Niku tanpa doa, sing penting niat, kata-katae sing bantah kula ngoten, Gus. Nggih. Tanpa wudu iku namung niat. Niku batal napa mboten? Nah, niku nggih. Mantun ngoten nomor kalih. Wau menika yang ingkang beriman dan ayem hatinya wonten surat Ar-Ra'd 2 ayat nomor 28 dengan didasari apa, mengingat Allah. Mengingat Allah itu dasarnya berilmu dan beriman. Ngaten nggih. Lah menika ingkang kula tangletaken miturut hadis. Syariatun, tarekatun, hakikatun, makrifatun. Ya. Syariatun, hakikatun, lek dereng ruh makrifatun batalun, dereng kena diarani orang mukmin dan muslim. Ngoten nggih. Makrifatun, hakikatun, tarekatun, lek durung nglakoni syariatun belum bisa dikatakan orang mukmin dan muslim. Lah selain itu sak lintune menika, Gus, wonten napa malih wahyu ingkang diturunaken dumateng Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ingkang kula tangletaken menika napa namung menika napa wonten lainipun nika, supados kula mantep ngoten nggih. Dumateng keimanan kula menika lek pancen wonten nggih kula sampeyan dasari supados kula saged mantep memegang agama Islam, supados kula lan panjenengan, Gus, benjing sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng surga. Menika ingkang kula harapaken. Saking kula menika kula wau nggih singkat mawon, lintu dinten kepanggih malih saged jamaah. Menika kalau ngarani duduk pengajian, menika jamaah menika lah ingkang dipun harapaken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng umatipun. Saking kula sampun kemawon, kula akhiri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wudu tanpa doa hanya niat sah apa mboten? Batal apa ora? Pun. Ini tergantung saya menjawab dari kacamata syariat apakah hakikat. Secara syariat, ketika lesan tidak berdoa, tapi hati ini niat, niati wudhu, mongko iki sah. Syariat lho nggih. Syariat. Aku niat wudhu krono ngicalake hadas alit krono Gusti Allah. Miturut syariat sah, walaupun secara lesan kita tidak mengucapkan doanya wudhu, nawaitul wudhu li raf'il hadasil asghori fardholillahi ta'ala, kapopo. Iki sarengat. Karena bahasane niat miturut syariat itu ada di hati, diucap di dalam hati walaupun basa Jawa. Mboten napa napa. Terus bagaimana kacamata hakikat? Niat itu bagaimana maksudnya niat? Niat iku duweni arti karep. Kalau karep ini jatuhnya pada karep makhluk, hakikat liya, maka nggak sah. Sebab makhluk itu nggak punya hak memiliki sifat karep. Irodah, sifat ma'ani ini. Irodah itu karep, niat, iku wae Allah. Tapi ning ati kita muncul kita hai miturut hakikate nggak sah. Ngapunten lho ingkang kathah, gitu. Sudah jelas, Bapak Ibu, namanya sifat irodah iku bajunya Allah. Tidak boleh kita hai karep atau niat di situ nggak boleh. Walaupun Di dalam hadis sahih Rasulullah mengatakan innama a'malu binniyat. Sah dan tidaknya satu perbuatan ukurannya ada di niat. Cuman niat ini kembali kemana? Ingsunnya kembali ingsun kemana? Kalau secara syariat sah, tapi secara hakikat ruhania kita tidak sah karena tidak bisa menduduki lillahi ta'ala. Kan wonten lillahi ta'ala karena Allah. Jadi nggak ada pengakuan aku iso ini sebab no Allah, nggak ada. Cuman bahasa lesan aja yang kita ucap lillahi ta'ala, karena Allah. Tapi berhubung pangroso iki muncule syahwat bukan himmah, nggih dadose nggih pengakuan diri. Wis hakikat. Yang kedua tentang masalah sarengat, torekot, hakikat, makrifat. Sebelum kesempurnaan itu tidak bisa dikatakan mukmin. Pak, mukmin iku wonten kalih, Pak. Ana mukmin mukmin sejati, ana mukmin sing gak sejati. Ada mukmin bil lisan, ada mukmin ma'al qalbi, ma'ar ruh. Apa sih mukmin itu? Mukmin itu orang, orangnya. Iman itu adalah yang diimani. Sekarang kita secara syariat percaya Allah iku Tuhanku. Innallaha rabbi wa rabbukum. Sak temene Allah itu pangeranku, ya pangeranmu. Kita jikalau berhenti di nama, kenalnya hanya di syariat, mohon maaf, belum dikatakan mukmin sejati. Belum dikatakan mukmin sak bener-bener mukmin. Karena iman kita hanya berhenti di nama. Wis. Torikoh ngebabno sifat. Kita kenal Allah itu tidak hanya di nama, juga kita sudah sampai di sifat. Tapi belum pada wujudnya atau terhadap datnya, sampai pada ingsune Allah dereng. Itu pun nggih dereng disebut iman yang sejati. Kita imani masih bertahap-tahap. Kalau sudah sampai pada makrifat, baru inilah yang dikatakan haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kau meninggal sebelum kau makrifat. Janganlah kau meninggal jikalau tidak dalam keadaan muslim yang sebenar-benarnya muslim. Siapa? Ya mereka yang sudah pada tingkatan makrifat. Coro iman sudah iksan. Islam, iman, ihsan. Kata Rasul tentang masalah ihsan, anta'budallaha ka'annaka lahu taroh. Ketika kau menghadapi kondisi apapun atau menyembah, seakan-akan kau sudah bisa melihat wujud Gusti Allah. Dalam hadits qudsi Allah juga katakan, janganlah kau sembah namaku atau sifat datku, tapi sembahlah aku. Anak, tadi lho, Pak. Ini keiksan. Jikalau kau belum bisa melihat wujud Allah, fa illam takun taroh, apabila kau belum bisa melihat wujud Allah, maka jenengan harus selalu merasakan jikalau selalu dilayani oleh Allah, selalu dipandang, dilihat oleh Allah. Itulah, Pak, proses syu'aul basirah menuju ainul basirah. Proses rasa menuju ketemu atau melihat. Tentang masalah wahyu. Wahyu itu sawah payu, terus lari-lari. Hajiku haji wahyu. Oleh haji sawahe payu. Pun. Wahyu iki apa to, Pak? Firman Allah yang tak ternodai. Siapapun tak bisa menodai wahyu. Tinggal kita memandang dari syariat, kalau wahyu itu berarti apa perintah dan larangan yang Allah sampaikan terhadap para rasul yang ditulis di dalam Al-Quranul Karim. Ini wahyu. Dawuhe Gusti Allah, apakah itu perintah atau larangan yang langsung diberikan oleh Kanjeng Nabi. Akhirnya ditulislah sebagai warisan, yaitu disebut Al-Qur'anul Karim. Wis, iki secara syar'i. Saya pelajari. Tapi ada wahyu yang tersirat, Pak. Tersirat. Allah akan memberikan wahyu ini langsung dari Allah terhadap hamba yang Allah kehendaki. Isine wahyu ini adalah apa? Intine wahyu ini baik mulai dari zaman Rasul siapapun sampai Kanjeng Nabi Muhammad sampai terhadap jenengan. Apa? Ani'budullaha wajtanibut taghut. Inilah risalah tauhid yang tidak pernah geser. Ganti zaman, zaman apapun nggak bisa geser. Serambut pun nggak berubah. Kalau risalah syariah geser. Menyesuaikan zaman. Saiki syariate Nabi Adam nggak sama dengan syariat Kanjeng Nabi Muhammad. Sekarang Kanjeng Nabi Muhammad dulu syariate kemana-mana kita haji atau kemana-mana tumpakane syariate nganggo kuda atau onta. Sekarang ganti. Itu berubah toh? Karena zaman. Nggak ada masalah. Tapi risalah wahyu yang inti dinut tauhid nggak akan pernah berubah. Sepanjang zaman, walaupun zaman berubah, tetap nggak berubah. Ani'budullaha, condongno atimu menyang urip. Wajtanibut taghut, jauhkan hatimu terhadap selain Allah. Walaupun dalam kondisi apapun jenengan. Kondisi berdiri, udhkurullaha qiyaman wa qu'udan, kondisi duduk, wa ala junubihim, kondisi berbaring, tetap teng mriku nggak geser, mengarahkan hati hanya pada Allah. Kita itu umat manusia, khususnya umat Islam, sukanya itu berbrai, oh berbrai, berhias dengan risalah syariah saja. Sementara risalah ruhaniyah dinut tauhid banyak kita yang menolak. Akhirnya ketika khilaf, perbedaan pendapat di jalur syariat menjadikan kita hasut, permusuhan. Sing katik kunut nyalahno sing gak katik kunut. Sing gak katik kunut nyalahno sing pakai kunut. Khilaf sudah. Akhirnya akeh-akehan bolo. Nek wis akeh-akehan bolo digawe politik. Nek nyalokno cekne dadi. Satu, gak nyalokno digawe kesempatan politikus diparani sampai digawakno tumpeng. Belon aku. Beres. Pokok itu tumpeng lho ya. Oke. Wis. Akhirnya pengikut kita ojo nyoblos iki. Apa wae kejaba nyoblosku apa? Tirun. Pun Pak, mbasa wis dadi, ditinggal mboten sampean. Le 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 le, iku wis umum. Ngoten kuwi. Wis lumrahe ana wong njaluk tulung montore mogok, jenengan kongkon nyurung, nek wis isok muni ditinggal mboten sampean? Ditinggal. Paling matur suwun nggih. Lah ngoten nggih. Wis ngoten. Ya wis, itulah hukum alam, Pak. Itulah hukum akliyah wonten mriku. Wis lumrah ngoten niku. Nek butuh iku eling, nek gak butuh ya gak eling, biasa. Pun Bapak Ibu hadirin, dadi wahyu yang sebetulnya adalah bisikan Allah terhadap hati sampeyan yang khusus mengarahkan lewat warid untuk tinggalkan selain Allah dalam kondisi apapun. Sebab ngeten, Pak. Salik ketika dikir iku nanti Allah akan nyalakan nur makrifat atau mengutus warid masuk di dalam jagate hati, tujuannya untuk ngusir syahwat nafsu banget, karena itu musuh sampean. Tujuannya warid, malaikat yang Allah turunkan dan Allah utus masuk di dalam hati hamba yang dikendaki untuk mengusir penjajahnya hati nafsu itu, syahwat man. Akhirnya jenengan ini, mohon maaf, warid itu wis bisiki untuk selalu madep nang Allah. Jenengan terbiasa seperti ini, maka semakin kuat waridnya, berarti semakin kuat nur makrifatnya. Nur makrifat, cahaya makrifat dinyalakan Allah, tujuannya untuk mengusir kegelapan dalam hati sampean. Seperti lampu niki dinyalakno sak naliko hilang langsung gelape. Lah mau peteng, walaupun mata melek tetep ora ketok sebabe gelap. Oleh gelap sebabe lampune mboten menyala. Sama dengan hal ini kok kondisi hati itu. Jenengan akan selalu ingat Allah bila mana nur makrifat selalu menyala. Allah selalu menyalakan nur makrifat itu, tidak terlepas jenengan selalu memegang tali Allah yang disebut zikir. Mungkin sudah gitu aja, Pak. Ini sudah jam 11.30. Besok kami juga kerja. Ibu ya juga masak, bapak juga kerja. Wis, mulai awal sampai akhir segala apa ilmu yang Allah berikan estu-estu menjadi ilmu yang manfaat barokah terhadap keluarga kita, anak turun kita ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. Awal sampai akhir, jikalau ada kalimat-kalimat yang kurang berkenan, kula pribadi mukhlason nyuwun agungi pangapunten. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.